ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon yekti dudu sunare surya candra ndarumyang kartika ananging gumelaring kahyangan Suralaya ya ing Jonggring Saloka ing bali Marcukunda manik kepareng lenggah tetungguling para Jawata hanenggih ingkang awawisik Sanghyang Bathara Guru yori Sang Girinata yori Sang Pasopati ing nalika mangke kadherekaken dening widodari panggoda pangrencana saking kahyangan Dandang Mangure anenggih Sang Bathari Durga kadhep dening para dewa Durandara ingkang den pandhegani dening Jawata ing suduk pangudal-udal hanenggih ingkang awawisik Sang Kaneka Putra ya Bathara Narada nalika ing mangke Sanghyang Jagatnata miji ingkang putra Argadahana hanenggih Sang Bathara Brahma sapa antuk wahyune ngalah ya dumilah mangulah ngelmu bangkit bangkit mikat reh mangukut kutaning jiwangga kang mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas roroning hatunggil Astung para sidam sekaring bawana langgeng muga rahayu sagung tumuwuh. Kawula nuwun sewu Kakang, Kakang Gunarsi Narada monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Paladalah berkenjang Pak Pong Warudayang slere buntute acel kater. Inggih Adi Guru. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula sowan ngabiyantara mboten langkung salam taklim kula mawantu-wantu kunjuk.
Nun inggih Kakang Kaneka putra Gurawalan anggen kula mundi. Lawan jeneng kita nggih putra ulun Bathara Brama diprayogakne anggen musuhan. Aduh, Rama Pukulun. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara boten langkung sembah pangabekti tandha pengaji aji mawan tuwanto kunjuk wonten sahandap cenila paduka Sang Adi Pukulun. Ya Brama ndak tampa gawe bombonging rasa. Apa to darunane Ripalungguhan iki jeneng kita Brama adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake supaya ngabiyantara ana ing bali Marcukunda manik. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine jeneng kita wis uninga lamun to Ripalungguhan iki kahiwangan nembe ke taman goro-goro. Kahiwangan nembe ke taman prahara nganti poyang payingan solahe para Hapsara lan Hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut. Ingkang dadi underane perkara dumadining reretu ing Suralaya iki yektine ana golongane dewa lan manungsa ingkang wani nrajang pranatan utawa pepakem judha tali wangsa. Judha tegese pepacangane jalu lan pawestri, tali tegese pangiket, wangsa maknane golongan. Mongko wis cetha pratela. Lamun to Hapsara kuwi jodhone Hapsari, Widodara klawan Widodari. Satriya klawan putri Bambang karo Endang, ewadene Raseksa klawan Raseksi. Ya merga ana bebrayane menungsa klawan Widodari, ya kuwi Arjuna klawan putra-putri kita Brama, Bathari Dresanala, yektine ingkang andadekake prahara ing Suralaya. Waduh. Rama Pukulun kalilan matur sisip nyuwun gonge samudra pangaksami. Nuwun sewu. Kula kemutan nalika anak kula mantu Janaka sinaraya dening dewa amunah satru murka anenggih Prabu Nagatasaka ingkang badhe ngrebat anak kula pun Dresanala badhe kawengku garwa. Nalika semanten paduka lajeng anuding dumateng Arjuna satemah saged ngrampungi damel. Lan minangka tandha sih katresnanipun dewa dumateng Arjuna lajeng Janaka paduka dhaupaken kaliyan pun Dresanala. Ya pancen kaya mangkono nanging nyatane apa ingkang ndak tindakake nalika semana kuwi luput lan kleru. Mula kang mangkono Brama kinarya anyirep gara-gara ingkang mapan ana kahiwangan ora ana dalan sing kudu tinempuh kejaba bebrayane Janaka klawan Dresanala kudu dipegatake. Pramana rek mangos wamya ngambrang kadhe karunaning kaswase ning marga memalakung risang ganta wastrat maja leng-leng laluhan ngulati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayanto. Aduh Rama Pukulun paduka jimat sesemban kula atur uninga bilih Ripalungguhan samangke anak kula pun Dresanala anggenipun emah-emah kalian Arjuna sampun pikantuk pasihing Gusti. Dresanala sampun bobot, Dresanala sampun ngrebini ndungkap Sapta Candra utawi 7 sasi Ripalungguhan samangke. Menawi ngantos bebrayanipun lari kalih kala wau dipun pegataken. Menika mangke kados pundi? Tartamtu mesakaken dumateng jabang bayi ing tanpa dosa jabang bayi ing tasih suci. Aja kuwatir Brama.
Mesti wae ana kawicaksanan sing bakal ndak tindakake. Mengko lamun to Arjuna kelawan Dresanala wis pisah, bakale ana priya sing bakal ngayomi kelawan Dresanala lan uga putra ingkang dikandhut. Ora ana liya kejaba putra ulun ing Tunggul Malaya Prabu Dewasrani sing saguh Malakrama kelawan Dresanala. Yatri sang kapirangu nangkul kinempet kempit dosang reknaning bawana ya situkang walang ati. Aduh mongko ngantos ris palungguhan samangke Dresanala kalian Arjuna menika sami-sami taksih kaprawasa rasaning rasa tresna. Mongko katresnan menika kanugrahan saking Gusti ingkang menungsa lan dewa mboten saged nampik lan milih. Kula mboten tega, pukulun kula mboten mentala. Bromo. Pancen kala mangsane dewa lan menungsa ki kepengkok lelakon loro sing padha abote. Ya kuwi ngantarane katresnan kelawan kewajiban. Ya sanadyan loro-lorone mau padha abote nanging jeneng kita kudu bisa milah sarta milih. Ing endi kudu ngecakake katresnan lan besok kapan kudu netepi marang kewajiban. Yen nganti jeneng kita ora enggal megatake Dresanala kelawan Arjuna, yen nganti ana bebendu ing kahyangan gara-gara malah saya ndodro, tan wurunga jeneng kita sing bakal ulun cemplungake ana ing neraka jahanam. Waduh kulun. Kota marang soreng prang ngudani aromarum ngendanung awiyat Narada ngepalani Jawata suka mulat aladala nuwun sewu Adi Guru kok kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe nyuwun pangapunten ingkang njodokaken Janaka kaliyan Dresanala menika paduka. Mongko ratuning para dewa menika hambekipun kedah bawa leksana. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Lah kok samangke paduka malah batalaken sabda ingkang sampun kawiyos ingkang ngrabekaken lare kalih niku paduka samangke ingkang megataken nggih paduka piyambak menika kados pundi to, Dik? Inggih pancen menika dados purbawasesa ulun Kakang. Mila saking menika kula suwun kanthi sanget Kakang Narada nyengkuyung dumateng bab menika. Lah mboten saged. Menawi ndika anggenipun kagungan krikat niat menika hanjok dumateng kautaman becik tumindak apik ing kelakuan tartamtu kula badhe nderek tutwuri. Ning gandeng menika mangke ngobak-obak banyu bening bubrahke wong omah-omah. Nyuwun pangapunten kula mboten saged nampi. Lan upaminipun gelo manahipun pun Janaka lajeng wangsul wonten ing Marcapada njujug wonten ing negari Ngamarta tartamtu badhe pinanggih kalian Kiai Semar Badranaya. Yen ngantos Kakang Semar ngertos dumateng lelampahan kahyangan ingkang megataken Janaka kalian Dresanala menika paduka, yen nganti Semar cincing teng Suralaya sinten ingkang badhe wani. Bab menika kedadipun penggaling kanthi saestu. Kakang Narada, punapi Di? Sinten kemawon ingkang boten condong lan boten rumajang kalian sabda ulun saged nilaraken saking golongane para dewa. Wah iki sing tak anteni. Anggere kok bantah, anggere kok wong ana sing udu panemu beda karo sing dikersakake pimpinan panguwasa njur kinarya gada. Nggih.
Tinimbang wonten kahyangan mriki hawane panas, hawane sumuk merga keserambah kamurkane para dewa sing mburu senenge dhewe. Mikolehake marang keluarga golek-golekake karo anake dhewe. Langkung prayogi kula tak medal saking golongane para dewa. Kula sampun niteni marambah makaping-kaping. Angger kok Bathara Guru cedhak karo Bunda Durga. Sing apik dadi elek, sing bening dadine butek, sing padhang dadine peteng. Pun kula nyuwun pamit. Yen nganti wonten bebenduning Hyang Agung tunggak waru Narada melu-melu. Langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik ngaturaken panuwun ing tanpa upami pukulun dene paduka kepareng minangkani menapa ing dados panyuwunipun anak kula pun Dewa Srani. Anggenipun edan kepayang ngengkleng bingleng angkel lamo gandrong kayungyon kalian Bathari Dresanala pukulun. Ya pancen kuwi wis dadi kewajiban ulun mulyakake marang putra. Malah ripalungguhan iki aja wedi kangelan Durga. Para gage budhalo marang kahyangan Arga Dawana kantinen anakmu si Dewa Srani. Mengko lamun ta ana kahanan sing trep kelawan swasana para gage Dresanala boyongen marang negara Tunggul Malaya. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh magita gita gage mangkata Durga. Oh Yastuti
saya katriya Jejimate Pilamusari Yayi Batari Dresanala sewu mulya sing dak rasa sewu marem sing dak gegem mung sira paraningsih kedunging katresnan papane sumindhi rasa wuyung ingkang andlikung sanadyan geni bisa pisah lawan panase samudra pisah kelawan gisike gula pisah kelawan manise nanging Arjuna ora bisa pisah kelawan mustikaning jantung ya kuwi Yayi Dresanala saya-saya bareng ripalungguhan iki Yayi Batari ngandhut wijinipun kakang yekti nambahi bungae rasa sasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun dening ngantos semanten sih katresnan paduka dumateng kula lan anak ingkang kula kandhut. Kula nyuwun pangestu mugi-mugi laire jabang bayi benjang sembodo netepi dumateng kekudangan. Ndak suwunake marang Hyang Agung muga-muga anakku sembodo wirutama mangka pepayunge jagat raya. Para sing reh sang nahan kong ing diastan kapadane pasang saya ing turida kula nuwun sewu Rama Pukulun sarawa paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk semanten ugi kula ugi ngaturaken pangabekti sekunjuk sahandhap pepada paduka Rama Pukulun. Ya anakku Dresanala apa dene jeneng kita Ngger Arjuna. Ndak tampa mesti wae gawe bombonging rasa ora liwat pangestunipun bapa ditampani. Brawalan anggen kula mundi mugi andadosaken cimat sanget panampi kula Rama Pukulun. Kula sing gedhe pangapuramu dene praptane Brama wong tuamu iki mesti wae ganggu gawe anggon kita lagi nedeng pepasihan. Yektine
ana bab wigati sing kudu ndak dawuhake marang jeneng kita Dresanala apa dene Arjuna. Janaka kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama. Nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan ngrembuyung katresnanmu marang Dresanala? Aduh, Rama. Monggo kula aturi mbengkah dada kula mendhet jantung kula ingkang ngrengga wonten saklebeting sanubari mboten wonten sanes kejawi namung Yayi Bathari Dresanala. Anggenmu netepi jejering priya kang wis palakrama apa sing ndok tindakake Permadi? Sak saged-saged kula angayemi sarta angayomi dumateng garwa. Angayemi tegese piye? Inggih kanthi tulus lan lila ikhlas ambabar kabagyan tumraping garwa. Tegesipun sampun ngantos Yayi Dresanala menika mboten rena ing rasa, mboten bingah ing manah. Yen ngayomi tegese piye? Ngayomi menika tegesipun menawi wonten tiyang ingkang sembrono cumantaka kaliyan Yayi Dresanala tartamtu kemawon badhe kula tohi jiwa lan raga. Sabanjure apa isih tetep nduk gegem jiwa kasatriyanmu? Inggih tartamtu badhe kula gondheli ngantos kukuting gesang kula. Tandha-tandhane satriya kuwi piye Janaka? Kanthi hambek seping pamrih raming gawe ngayomi dumateng sagung para kawula dasih ing mapan wonten ing negari kula Ngamarta. Mongko udakara meh 8 sasi. Meh 8 sasi kowe ninggalake kawulamu Ngamarta merga jenak pinarak mapan ana ing Argadana. Yen nganti semono suwene jeneng kita ninggalake negara tegese lirwa jejibamu anggenmu bakal nentremake para kawula. Apa kaya ngono kuwi jiwa satriya Janaka? Kula putraan ingsun sira iku wis wanci pisah lan jenenge ing wang Rama Pukulun sebabipun menapa dene paduka tega mentala nyeblak mawi pangandikan dumateng Kakang Mas Janaka satemah cengkelak klepat tanpa pamit. Mongko kula menika wanita ing nembe mbobot. Kula kepingin rinten dalu tansah sesandingan kalian guru laki malah sak mangke kesah saking Argadahana. Dresanala ngertenana ya, Nduk. Ripalungguhan iki kayangan geger ke Taman Prahara disebabake bebojoane menungsa kelawan midodari Janaka kelawan jeneng kita Dresanala. Mula ora ana dalan sing kudu tinempuh kanggo nyirep dahuru kangge nentremake swasana. Gelem ra gelem kowe kudu pisah karo Janaka. Bang karo kingken
kados sinambreng gelap jantung kula. Dene paduka tega mentala paring dawuh badhe megataken bebrayan kula kalian Pangeran Janaka. Priya ingkang kula tresnani donya prapting delahan. Kula mboten saged nggambaraken menawi benjang lek ing jabang bayi boten dipun tenggane, boten dipun udang kalian ramanipun. Jawata nyata kejem, kula boten saged nampi. Kula boten saged nampi, Rama. Oh. Yen dirasa yen digagas pancen abot. Sing rumangsa kabotan nindakake lelakon iki ora mung jeneng kita ning klebu mbae jabang bayi Brama iki. Nanging kuwi wis dadi dawuhe Eyangmu Pukulun Sang Hyang Girinata. Lan Pruhanana Dresanala. Anakmu tetep bakal ana sing mulyakake. Anakmu sing ndok kandhut tetep bakal ana sing glowentah kanthi becik. Sakwise jeneng kita pisah kelawan Janaka bakal entuk sesulih, entuk ganti priya sing luwih luhur derajate tinimbang Dananjaya. Ana piyayi sing bakal saguh ngayomi kelawan jeneng kita kelawan anakmu sing ndok kandhut ya kuwi Narendra Tunggul Malaya Prabu Dewasrani sing sagung rabi kowe. Oh. Boten Rama. Kula boten purun pisah kalian Pangeran Janaka. Halo, kesana lo. Kesana lo. Wah. Jerit sundul langit njula kaya natap akasa. Hanenggih pambengoke Sang Batari Dresanala ingkang datan kersa nampa kanyatan kodrating dewa. Mangkono lumajar kapiyandhem kang mangkono kaya angglak mangsa nggege wanci. Bayi ingkang mapan wonten ing kandhutane bah kroncal-kroncal. Mangkono sang ayu wat sepisan bra punang riwe kaya dineres. Nadyanto isih umur 7 sasi. Parandene miyak langse Mandala Giri. Ana swara cenger jabang bayi lair mijil kakung. Putuku, putuku sahabatku.
leng-lenging driya mangu mangun kong kandhuan remang lir-lena tanpa karanin Bathara Brahma kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Sang Bathari sing ndok gendong bayi abang kuwi sapa Brahma menika putu kula anak kula pun Dresanala sampun nglairaken sampun babaran mongko umuripun jabang bayi nembe 7 sasi Tobat. Banjur palungguhan iki Dresanala mapan ana ngendi? Nun inggih semaput wonten madyaning patenggan. Dewa Srani wonten dawuh Kanjeng Ibu. Mumpung Dresanala semaput, bopongen gendongen gon mulih ning negaramu Tunggul Malaya. Ngestaken dawuh Ibu. Lajeng menawi ibunipun jabang bayi samangke kaboyong wonten ing Tunggul Malaya. Ingkang glowentah jabang bayi menika sinten Sang Bathari? Aja kuwatir, aja semelang. Bayi kuwi isih suci, bayi kuwi ora kalepetan dedosan, ora duwe keluputan. Kene jabang bayi tak gendongi, mengko men disesepi karo mboke ning Tunggul Malaya tak susulke wong tuane. Mekaten iya monggo kula titip putu kula menika kula namung saged nderek ndedonga lan nyuwun mugi-mugi putu kula menika dados lare ingkang piguna lan tansah kinayuman dening Hyang Agung. Nyatangening kelanggaran harapan kamu sekarang mengelarkan monang bayi iki tak kumpulke karo mboke mesti ngrimpeti ganggu gawe anggene Dewa Sani ngungkrum karo mboke. Mesti iki njaluk ngempeng, njaluk mimin, njaluk disusoni mongko Dewa Srani mesti njaluk disusoni. Apa ana kok nusu kok ngiwenengen. Bapake tengen, anake kiwa. Apa klakon apa-apa bayi iki bakal mati keracunan mergo mambu rokok. Ngopeni bayi iki padha karo ngopeni anak macan. Yen gedhe tan wurung bakal nyatek. Bayi iki mung dadi pepalang, iki mung dadi wisa, iki mung dadi memala. Mula banjur tak gawa ana ing kawah Candra Dimuka. Tak cemplungne kawah men dadi ndut. Ngamati derajat apa?
kelakuane kaya kirik. Bayi tanpa dosa, bayi isih abang, ora ngerti kentang ki mulih lakon. Kok iso dijenang ning Kawah Candra Dimuka. Jane uteke iso mikir ora jane. Bola bali widodari panggodha pangrencana. Ngono dewa nyeluki do bunda kabeh. Mun. Alah, dalah tujune apa nangan kami tuane dewa. Yen ora kulangan Narada iki dadi apa? Njajal tak cemplungane kawah iki muga-muga dewa isih ngayomi karo jabang bayi. Syukur lamun to bayine isih urip. Berkenjang Pak Pong Warudayong. Tujune isih diayomi karo Hyang Agung nadyan to bocah iki dicemplungne ana kawah sing panase kegila-gila bareng tak entas malah dadi dewasa kaya ngene. Ning tak sawang raine entek ora kaya Janaka, kok sak brebetan kaya bayan getas malah iki malah. Kowe iki omong apa? Bayan Getas ki sapa? Bayan Getas iki jane arep nyalonke lurah ning gandeng dulure maju ra sida ngono lho. Aku iki apa? Aku iki sapa lan aku kudu kepiye? Nah, ngene. Jeneng kita kuwi titah, ya. Jeneng kita ki menungsa cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat. Lantarane ya kuwi Rama lan Ibu. Rama sing ngukir jiwa raga, Ibu sing dadi lantaraning dumadi. Dene kewajiban kita kuwi nindakake perintah, ngedohi cegahe pangeran, anut agama kang rinasuk ingkang wis tinulis ana Weda Suci minangka tuntunane kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Banjur jenengku sapa? Nah, ilange jenang dadiya jeneng. Gandeng jeneng kita ki mau tak entas saka wisa-wisaning geni. Muga sineksen jagat saisine jeneng kita ndak paringi pusaka nama Bambang Wisanggeni.
nuwun kowe wis menehi jeneng aku Bambang Wisanggeni. Ya, yen disingkat kuwi BW Bambang Wisanggeni. Iya. Lah kowe iki sapa? Ana wong tek kaya ember. Urung-urung wis kaya ngono ucape. Ulun iki dewa. Dewa ki apa? Dewa kuwi makhluk sing mapan ana kahyangan. Lambene Brigita dewa iso gedhe tur dawa lho. Masane iki lagi serius ngomong gedhe tur dawa ora. Ucap. Ora. Mari kulino roh pirang-pirang dadi ngono kuwi. Iki omongan karo sapa? Ora. Karo anak buah Batari Durga lho. Mun ora. Iso. Ulun iki dewa. Mapane ana kahyangan. Bedane dewa karo menungsa ki apa? Yen menungsa kuwi mapan ana marcapada bisa lara, bisa mati. Yen dewa iso lara ning ora iso mati. Kok dewa ora iso mati iki sebabe apa? Mergo anggere arep mati mesti disumet neh, ngono lho. Kowe dewa apa rokok? Rokok. Njaluk apa rokokmu? Satili diajari sing ora-ora kowe iki. Lah, dene bebisik ulun kuwi Sanghyang Narada utawa Kaneka Putra. Narada. Lah kok dewa ora iso mati iki sebabe apa? Merga dewa kuwi ngunjuk tirta amerta lan daharane pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Kuwi sing andadekake dewa ora iso mati, ngono. Jeneng kita ki menungsa, lamun tok ulun ki dewa. Ulun ki apa? Ulun ki aku. Kuwi tembung kayangan sing kena nggunakake ya mung dewa tok. Ulun ki aku, kita ki kowe. Ya. Ulun ki aku, kita ki kowe. Jeneng kita Mboya Mudeng. Mboya ki apa? Bocah ki takon ae iki. Mboya ki tegese ora. Ya, ulun aku kita kowe mboya ki tegese ora. Lah yen ana tembung bojoku mboya mbayi genah iki anake Bayan Triyana iki genah model ngene iki. Ora perlu takon babakan kaya ngono ora perlu. Kowe isih urung umur bangsa ngono kuwi. Iya. Kowe mau kandha jare aku cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat lantarane Rama lan Ibu. Ya. Banjur bapakku sapa, ibuku sapa? Adate ngono kuwi mesti nunggak semi. Gandeng jeneng kita kuwi bocah sing Jatmika, bocah sing ganteng. Tur dedekmu ya trincing kaya ngono, mesti wae wong tuamu lanang ya Jatmika ya ganteng, dedeke ora beda kelawan jeneng kita. Adate ngono kuwi. Kok wong tuane kuwi gagah, anake ya mesti gagah. Ning kok capo lek wong tuane ki lemu, anake ya lemu. Yen wong tuane ra betah melek, anake ya padha ae niku. Ngerti ora tak jak ki mau anakku. Ngono kuwi. Anake panut. Yen jeneng kita pengen ngerti sapa ta wong tuamu, sapa ta bapakmu, gage saiki kowe madhep rono. Kae ana wujude dewa sing kabeh padha ngangge jubah. Kae wong papat, ya kae dewa papat. Lagi ngedep meja cendhek. Ngopo kae? Lagi 41 kae. Takonono temonono, pakmu jenenge sapa? Yen nganti dewa-dewa kae ora ngerti piye kae? Yen ora ngerti antemen raine. Ngantem rai ki piye? Ngantem rai ki tangane dikepelke terus disamplukke rai kene iki. Dadi contone ngene ya. Nah, ngono kuwi. Iki dikepelke terus ngerai.
ngono kuwi. Ning sing seru sing banter ngene. Iya ning kono ya crot. Karo mbae nek neka-neka ora. Lah yen ra ngono ora cetha e. Aku rono ya. Yen nganti aku kalah, ora kalah. Ora kalah. Mergo bengi iki lagi dadi lakon. Dadi lakon. Ya. Wis mangkat to, tak dombani. Yen nganti ana apa-apane ing tanggung jawab kakekmu Narada. Jaluk pamit ya, Kek. Ya, sing ati-ati ta, Bagus. Sayangan bayang bayaya agung rembuyung rowe rawe mregut ngembat watang ngrabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti singolina prateng lalis Bung Ilahing awik namastu namasidap wayah dudu wayahe babar pisan ora nduga mono iki ana bocah sing kluyuran ana Kahyangan Suralaya. Mara gage kuwi bloko, kuwi sapa lan saka ngendi? Aku bocah kleyang kabur kanginan kandang langit kemul mega. Aku ora dadah ora pernah ra duwe omah. Jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Ya kowe dewa sapa? Ulun Jawata ing Kahyangan Salindra Bawana. Ewadene kang dadi bebisik ulun Bathara Surapati ya Bathara Indra. Sapa? Bathara Indra. Indra. Yo. Yen pancen jenengmu Indra, lah Dana Kasina ning endi? Lho apa to iki ora? Ulun dudu dagelan, ulun iki dewa. Kowe ngopo mapan ana Kahyangan? Aku goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Aku ora ngerti. Kowe iki anak piye to? Yen pancen goleki bapake kudune dicethakke, pakku jenenge iki wonge ning endi?
Lah kowe wae anake ora ngerti pakmu jenenge sapa apa neh Dewa. Jare Dewa ki waskita. Jare Dewa ki ngerti sadurunge winarah. Mapanmu ana kanyangan. Wajibamu lak ngurusi karo para kawula to. Wajibamu lak ya ngayomi marang kabeh menungsa to. Kowe dadi dewa lungguh ana dampar kadewan ki gunakake apa kang dadi swarane para kawula. Kowe bisa mangan enak ngombe seger mulya ana kahyangan kene iki merga gunakake duwite wong cilik sing dilumpukake lumantar pajek. Ning nyatane bareng saiki dadi dewa kowe ra gagas karo para kawula, ra gagas karo wong cilik sing kok opene mung kowe karo golonganmu lan keluargamu tok iki piye? Kuwi dewa cap apa kowe? Blangap-blangap patung ngucap kowe. Ora sah kakek gunem sing tanpa guna, janji ora minggat saka kahyangan pecah sirahmu. Sapa sing jengkelang pandane dina iki? Mangka anggoto sakumbar linduk ketara bumi kuncing Bathara Penyarian, kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Gawe geger, gawe gendrana Suralaya. Merga dewa-dewae do goblok. Goblok piye? Ora ngerti kabeh pakku jenenge sapa. Lah pakmu jenenge sapa? Ayo goblok pisan. Wah.
Loh. Bocah wingi sore gawe geger ning kayangan. Ketanggur Bathara Yama dipatik jabut nyawamu. Ayo jabutan. Jabutan nyawaku. Yen pancen kowe ngaku dewa pinter jabutan nyawaku. Oh, ilangi nyawamu tenan. Ilang ngono. Kowe iki lak dewa to. Dewa iki kewajibane ngayomi karo kawula, ngayomi karo wong cilik kaya wis anggeni iki. Ning nyatane kowe arep mateni karo aku arep negek gulukar njabut nyawaku. Wis apa kurang? Apa kurang lek mung ngapusi karo wong cilik? Apa kurang lek mung ngapusi karo para wong cilik para rakyat-rakyat kabeh iki? Bola-bali dewa kuwi iso dadi dewa nggunakake swarane para kawula. Ketoke kowe mene beras kena dipangan 5 dina lek mung ngapusi 5 taun. Ampuh apa? Iki dene dewa sing rupane kaya kenthongan. Iya dewa ta iki. Ulun iki pancen dewa. Bebisik ulun Bathara Temburu. Temburu? Iya. Kowe ta sing jenenge Wisanggeni sing gawe geger ning kayangan. Pancen kepara nyata. Dewa-dewa kae pekok goblok-goblok kabeh. Tak takoni pakku jenenge sapa do ora ngerti jare dewa ki Waskita. Klebu kowe Temburu, yen tak takoni pakku jenenge sapa ora ngerti, aja takon ndo sak pecah sirahmu kowe. Sabar, sabar. Pancen dewa-dewa kae iki mung kakehan panganan tok kae. Ora nek pilihane babar pisan. Yen luwe ra kuat ngangkat tabuh lek wareg turu. Kae ora ngerti, sing ngerti ya mung Bathara Temburu iki. Yen pancen ngerti pakku, jenenge sapa gage babarno. Yen perlu tulisen men kowe ora lali. Kowe muduna ning Marcapada. Yen kowe ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Gesik. Sapa? Raden Gesik. Gesik ya ora bakal hek kono kuwi to. Wis to, ya kuwi bapakmu. Kowe ngapusi, ora ngapusi. Ora percaya lek jenenge kuwi aku. Kudu kuwi to. Kudu ketoke. Apa ya? Oh, iya. Yen kowe ketemu karo satriya sing gagah gedhe dhuwur. Dheweke manggone ning kasatriyan Getas. Jenenge Raden Mas Triyana. Ya kuwi bapakmu, uduk aku ora percaya. Masa Wisanggeni jenenge apik kaya ngene kok bapake jenenge Gur Triyana.
Sapa ya? Oh, iya. Yen kowe ketemu satriya sing jenenge Boirin, ya kuwi bapakmu. Kowe ngapusi neh kowe. Kowe arep ngapusi aku to? Aku iso mbedake wong goroh utawa wong jujur. Mripatmu lho. Le omong rawani nyawang aku, cetha lamun to kowe ngapusi karo aku. Kaya. Loh. On. Hey. Ayo. Ampun. Yo. Hey. Hey. Loh, kakek, tak kira lek kancane Temboro mau. Jebul sik kakek Narada. Kek, pengumuman lek turu aja ning gamelan. Kek, lah aku urung ketemu karo bapakku, kowe malah mati dhisik iki piye to, Kek? Jare kowe kandha lamun to dewa ki ra iso mati. Ning kowe ora obah babar pisan to Kek Narada. Tangiyo Kek. Kakek kowe tangiyo. Wah. Sinden uda kae sapa? Endi? Ora senengane. Kowe iki senengamu. Ngituti ora? Ora sah. Ndak keloro-loro. Kowe iki ra iso bedake bola karo musuh to iki. Aku beda yen karo jeneng Temboro beda. Ning dedeke meh padha, ning beda lenga wangine wae beda. Lek genah wangine kaya ngene. Temboro genah kaya solar kaya ngono kok. Amun njaluk ngapura ya kek ra sengaja ngantem kowe. Ra apa-apa, sengaja karo rai padha larane. Ning kowe tak kandhani ya. Yen perang apike kowe iki aja merem ning meleka. Lah melek iki tegese iso mbedake iki bala iki musuh. Kowe merem terus kok. Ngono ya, Kak. Ya, ngono kuwi. Men saya prayitna ngono lho. Ya. Ning Kak, apa? Aku urung ketemu, urung ngerti karo Pakku, dewa-dewa ora nek sing mudeng Pakku jenenge sapa? Ya, ngene wae. Ripalungguhan iki yektine lelakon iki mung kanggo pasinaon tumrape para dewa supaya ora kebangeten anggene nyepelekake marang para kawula. Nyatane mung musuh bayi wingi sore wae para dewa kabeh padha kalang kabut. Lah saiki ngene wis anggeni. Becike kowe tumuruna mring Marcapada. Mring Marcapada liwat Andorante nganti tekan Gunung Mahameru. Golek ana piyayi satriya ingkang kekasih Raden Arjuna. Ya kuwi bapakmu. Raden Arjuna. Ya. Ora liwat ngestokake dawuh aku nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ya, Kek. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah nyanding sak lakumu lan tak kekudang jeneng kita bisa dadi satriya ingkang trep minangka kaca brenggala tumrape para muda.
Ning